keluar jeneng jaluk tulung kali sampean. Gak tulung apa? Gak tulung kak terus. Ajeng utang duit. Yep. Kangge selametane bapak. Utang duit. Milih duit. Nggih, Lek. Iya, iya. Milih duit pinuke. Kepenake kula teko milih duit. Ping piro aku milih duit kowe? Ora pisan ora pindho. Saben kowe teko ora ana aku ki milih. Bojoku ora ana bojoku ki milih aku. Ora tau bali, ora tau balekke. Lho kok saiki jek bebaleni meneh aku milih duit. Kapan kowe iki balekke? Kowe kaya ora duwe sandangan ora tau saling. Kok milih duit? Duit apa? Dibenjang nek kula pun kerja kula balekke, Lek. Balekke. Rungokno ya. Rungok apa tembung kang kuwasan. Kuwi wit saiki nganti sok ben. Ora ana duit kanggo kowe. Minggat. Cepet aku nyawang kowe. Jumpun nek ngoten nggih. Kula njaluk pamit nggih. Ha minggat. Nyapa bayar nyapa? Wis ben, bisa bagi hatimu, rasa dadak kowe gelo rasamu ya. Ora ndek duit ya saka golek liyane ya. Kowe kan, mesti ngobrol kan. Ngono. Sama ngomong ya. STOP. Ini ngaji langsung lek. Bali yo bali kok sik. Kowe anggere teko kene perasaan kowe ora penak blas. Lah kok bocah ajeng bali kok. Ah, bali bali yo pare. Kang sik kang mangkel ya. Mboten disangoni napa napa. Kowe mesti anggere ne aku mesti kelangan. Mbok apa mesti kelangan aku iki? Kulo mboten gawa napa. Dapat. Ha, dapat. Apa iki? Ya iku. Apa kuwi? Mboten, mboten. Nggih mbah tikus kowe. Tikus pripun? Raja sembrangan. Raja gojek karo aku. Eh, timbangan kowe bali ora gondas. Hah, Ren. Kok kuwi yo kok. Kowe wanani, Cok. Sudah jare kok. Eh, iki apa iki? Iki apa iki? Wakak aneh layak kuat mulih jeblak ning nggowo ali-ali bojoku kowe iki saka aku ki regane larang penak men nggowo lho yo setanu riyen kula tak omong apa nek ali-ali niku nak darbe kula bener sampean sing nukokke bener sampean sing kelangan iya ning gandeng ali-ali dipasrahke kula niku lak hak kula ajeng kula guwak kula kek di sistem mawon niku lak hak kula bener iki hakmu nanging iki sing golek det ki aku sing golek kaya ki aku ora pantes yen ali-ali ki tiba ora tangane sentanu ya wis ben le wong ya bali ki aja aja mbok pikir iki wong bento ora bocok pinta bento pinta bento lho sampean bento mboten ora ora kok nesu kok ngamuk sampe mau nek aku bento ngono lha ki sampean bento mboten ora ora ya rasa nesu rasa ngamuk iya nek sing bento ngamuk nek sampean ra bento ya aja ngamuk iya iya aku ra bento nggih aku ra bento aku ra ngamuk jangan menungso urip sugih mlarat niku namung pacoban ya dene sampean dicoba dadi wong sugih sampean gak siung kalih wong mlarat. Lho lumrah, aku wong sugih wong mlarat ora ndek apa-apa kok. Lumrah, yen aku gak siung aku nyek karo kowe. Wong pancen ora gablek apa-apa. Nggih kula tampa kula trima. Ning nggih kula dunyake, Cek. Muga-muga benjang sampean mlarat ngumpuli kalih kula. Ora kekurangan apa-apa. Lumrah sentanu niku njaluk kula lan sampeyan
jalaran iki nggih tesik ponakan kula nggih ponakan sampeyan. Gandeng bapakne mbokne pun mati, dhewek niku lolo. Kudune sampean mesake, kudune welas kan sing tanu. Mesake. Duit-duit, dulur-dulur. Duit ki ora ono dulur. Penate men teko-teko ngatur tok duit, teko-teko ngemis oleh duit penake cah. Ora iso. Lho lho lho. Nyawa kaya sampean kok isih kan kan teng awak sampean. Lah iya to, nyawaku sik kerasan kok. Yo alah. Pak Ne, sampean sugih blegedu sugih bondo kaya ngeten iki. Besok nek sampean bongkok, sampean mau diar, sampean sekarat. Ayo terus kowe. Ajak-ajak terus. Bondo niku yen sampean mati mboten digawa. Ngomong sapa? Ngomong sapa? Aku sok omong karo Moden. Sok yen aku mati, bandaku kon bangke aku. Kulkas sak tipine sak isen-isen iki takon bangke nang bongko. Terus. Oh, Gusti, Gusti. Menungso niku nggih. Nggih menungso niku kaya sampean iki. Wis elek diapure. Terus artine yo ku elek. Yo cocok karo ati sampean. Heh, diapure elek ati sampean nggih elek. Nek sampean niku wong lumrah menungso. Lho, Pakne, sampean kula elingke nggih. Sampean niku bibit kawite, wiwitane sampean niku kaya napa? Babut tuh babut. Kaya napa? Lho. Wis sampean niku sugih, sampean niku srawung kalih wong-wong niku. Nggih tanpa kula sampean yo ora bakal di srawungke kalih wong-wong kan tanggo teparo. Mbok ngelingi sampean niku. Teko sampean niku pripun? Pripun? Bisa wis sugih. Bosok serawo karo tangga-tangga, kok lah semekean sampean gepa-gepan. Dipek sampe nang menangan, dipek sampe nang suge. Ngeling ngono. Sok ben sedelo meneh kene ajab sampean. Kaya sinetron e ajab. Sing percaya sapa? Jenenge wong nandur niku ngunduh, nyilih balekke, utang nyaur. Nek sampean niku nandure nandur ala, tukule nggih bakal ala, ngluwi sing sampean tandur. Nek sentanu kaya ngoten niku, ati kula lara. Lara diperiksake. Lara diperiksane. Lah ya jare lara-lara periksake. Oh, kuwatane. Kadhane kok malah bantah terus. Sampe. Oh, sugih kok. Sampe doyan apa kok ya doyan apa padha wae. Sampe gak apa kok ya gak apa. Lho, nek kaya sentanu niku jaluk sampean kaya ngoten, mang bujuk banyu meneng mawon cah. Mang siram sego kutah nganti nggih meneng mawon bocahe. Lho, umpama yen sentanu wani kali sampean diplatok ndak sampean. Iki gane bocah duwe tata krama, duwe subasita. Ngejeni kali sampean kok sampean wong tuwa. Wah. Ya, ini yo lapo. Jare kok kon rumakno. Bar aku meneng rumake isih diamuk. Lah kok diamuk kok sampean ora tata menungso kok. Menungso kaya ngono lho. Jagat iki lho kok eneng menungso cap kaya ngene iki. Pancen saiki sore ngetok rek kok Gusti Allah kowe mung saka yakoe ra ngetok. Lho lho lho. Lah nek kok Gusti Allah ngetok rek kaya sampean geger donya. Kok bakal tentrem. Nggih, Pak Dik. Nggih. Nggih terus kowe. Nggih. Wis mau bayar bojoku. Nggih. Wong dadi berani aku ta piye? Lho, nek menungsa kaya ngenten iki patute digawa segoro apa? Nggih. Seto, kok gua segore rumah sama aku regetan tapi ya. Lagi ngoten lah, kok mboten kegunane sampean urip donya kaya ngenten kok sampean mboten lumrah kan menungso. Ngerti mboten? Eh, kok jebak ne? Mangeling-eling nggih. Kupung bola kula ten mriki kok gak Pakde Pakde ngewangi kula. Mesti ngewangi kula jeneng ngewangi sampean. Mergo ngewangi arep sir karo kowe kok. Ade mboten. Kok sampean kleru tumindake. Jajal pemerasan karo kowe yang belani aku. Eh, apa nek? Asu pane. Ala rumokne malah. Eh, ambek dijanjane kula niku menrasa bola-bali. Angger sentanu pendak mriki sampean sia-sia. Sentanu jaluk sego sampean sia-sia. Lho, kok kebangetan dadi sampean iki? Kok kebangetan dadi manusa kaya ngono? Kita sepatane sentanu mboten sak propilane, Pak Nek. Ning, mangati-ati lan mangeling-eling ucap kula niki nggih. Nggih. Desa mriki padha nyekseni lek kula sumpah. Yen sampeyan iku besok nggih sak wayah-wayah di pundhut dene Gusti muga-muga ora lumrah menungsa mangkene.
pengen matiin wong dari bongkok. Sabar bledek. Tani karo wong lanang kok elek. Mergo lara ati kowe belani ponak amu sentanu. Ora bakal mandi titinone. Elek. Menungso kok mati sambar mbledek ora bakal. Samar pamoreng sinuk moyo Bapak, kamu memang
Thank you.